Thank you.
Arbe be. Kenapa? Kenapa juk? Maju. Maju. Kayak kacane. Maju ya. Ayo maju. Maju. Maju ah. Yeah.
Orang umur-umur amari dewe, orang ucap-ucap.
Wah, Zimang Gulo. Purit-purit. Ini salah gue, manggone puluh guri. Ora masalah. Aduh, aku mang di jongrokno. Sapa yang jongrokno? Iku nang kono nang guri nang ndoro gua. Aduh. Aduh, bola-bali sowan nang jadine ya, nak kuntel anak. Iya. Dek ingin ngarep kono, alhamdulillah ditimbali karo warga jadi neh. Lah terus piye? Eh embon delok dangdut. Dangdut nanti nang kono kidul. Aku wis bar ndelok mau. Kancane diceluk. Muncul. Iya. Cul muncul dan kakenan rene cul dinteni cari cilik-cilik. Ya halo halo halo. Aku datang wae sih. Joget-joget mang kurangan besok sore mang. Aku kurangan. Kurangan aku. Wala non jadi iki ya, Pak. Iya, Cul. Toprake sapa? Toprake Pak Mogol. Takok ae. Iya, iya, iya. Nomere kowe ora? Ora roh. Nek kowe ora. Aku ya apal e. Tak wacane ya nomere. Nomere Pak Mogol apa nanggap ketoprake Wayu Manggala iki lho, Mas. 081 228 128 19. Walah ya cul-cul kaleme ra umum ora lumrah kaleme. Kalem piye? Salah pinuk tabuhane kepinuk. Sing cepet cul, sing banter keras ngono lho. Koplo koplo koplo. Koplo ayo Mas sing cepet Mas ya.
1 2 3 08 1 2 2 8 ser ser 1 2 8 hu ahu e 1 9 aduh penak embah cul. Woi juga tekan dek tumblek tumblek woi aja kesuwen ayo bareng-bareng ndelok kecoprak nang desa jadi ngono. Iya cul. Neng aku ra penak nek ora ditaboi DJ. DJ nan. Iya, ben mandes kak kidul kena labane des ngono. Iya Mas, ayo Mas DJ Mas. Siji loro telu. Lean with it, dab with it, hit the phone, don't stop with it. We am audio lo. Oh enak le, kore bar jeblos le. Ada orang tipe so. Mulai mana? Ayo bro. RHS video shooting. Dangdut Amelia we njoget nang kono nek idul nek njoget ya to ya kowe sing sunat piye gak gak wis meneh sunat yo entek wis wek tak mlebu ya ndur ono cung ndur ora ketok lah wis do linggeh woi erek tolmu ya sip Jos. Wes tak mlebu sik. Jokei dicekeli ku. Wah, iyo bang gulu. Bakal kowe bisa ngalahke wong Medang tarik. Babu, babu.
Raja Asu. Kok nganti kowe temekono ing Gua Silmangkring? Ana wigati sing kepiye? Ngantos kang murid tumapak wonten ing Gua Silmangkring. Awit kula pengin pinanggih dumateng Bapa Guru Kaladata Dalah Kaladati. Jur perlune apa anak menawi sampun kepanggih dumateng Bapa Guru Kaladata Kaladati. Kang murid nyuwun pejah. Yen ngono aku yo duwe akal.
bakal sing kepi. Anang tawi kramatu bade wis disebratake, aja ditunda. Tekese Erlangga wis ora duwe bojo. Ora duwe bojo. Aku bakal ledo dadi perawan sing ayu. Wala, kira-kira kowe iso tenan ta ora lambe ambe. Rupane ora gatek kok lho. Aku pengen dadi perawan sing ayu. Lho, panjeneng ajur ajur. Eh ngono ya. Yen pancen kaya ngono, jasura. Nggih. Enten ono sawetara. Aku bakal mandhemmu dadi tuwon bayi. Yo mangkat. Wis. Tindak sak pecah ampun mekakeh ngeten. Oh iya lali tak rapet
nyanyi boten yakso. Lo sampean boten buto neng sampun dados wanita ayu melakuni kudung luwai PK. Thank you.